طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in. Konjuk dumateng ngarsanipun para alim, para ulama, para yai, wabil khusus panjenenganipun Romo Yai Haji Mustam Aji yang kalau hormati dengan bangsa kita dari akan menggah fatwa soho pangantikanipun panjenanipun ibu kepala desa, ibu lurah yang kalau hormati soho perangkat-perangkatipun, bapak ibu tokoh masyarakat wonten desa Ngombak ingkang wonten menika wekdal kersa rawuh ingkang kawula hormati, bapak-bapak, ibu-ibu warga desa Ngombak ingkang dipun rahmati dening Allah ingkang sak menika wekdal taksih kersa nderek mangayu bagya adicara pengaisan umum dalam rangka perpisahan lare-lare KKN, mas-mas, mbak-mbak KKN ya. Mugi-mugi karawan panjenengan dipun catet dening Allah minangka amal soleh. Bapak-bapak, ibu-ibu, para rawuh sedaya, saderengipun kawula matur monggo kawula panjenengan sami kawula dherekaken munjukaken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang dumugi siang menika tasih kersa paring nikmat dumateng kawula panjenengan sami. Kathah nikmat ingkang dipun paringaken dhateng kawula panjenengan sami mung kadhing kala ora dietung-etung, ora dieling-eling sehingga kaya-kaya nikmat kuwi ora ana. Pramila wonten kesempatan menika sepindah kawula ngajak bapak ibu sedaya sepindah monggo kita munjukaken raos syukur. Syukur kawula panjenengan sami tasih dipun paringi awak sehat. Nek mboten sehat, bapak-bapak, ibu-ibu saged tindak mriki? Mboten. Sehat tur waras, tur yo fungsi awake. Wonten ingkang sehat ning ora fungsi. Contone ponoke kanten tangga mripate iki ya sehat, sehat ki ora lara. Waras ora lara. Nah,
Ya ora beleken ge sujud ya biasa. Ning nek ge maca blawur, lha niki fungsine kurang. Ngasih diperiksake ning dokter. Sehat jane ning mripate wis ora patek fungsi. Pak dokter, mripat kula niku kok suwe-suwe rada blawur niku enten napa nggih ning lara? Mboten lara, lha kuwi jenenge sehat. Jajal dites iki pira? Niku kalih niku Pak dokter, iki siji. Kok jare loro. Mandang loro kuwi iki pira? Papat. Oh, blawur tenan iki. Panjenengan niki pinten? Siji berarti cek sehat teri cek fungsi mandanganu doktere ndang ene barang diarani 10 ngetokke dhuwit iki pira 100. Oh berarti nek dhuwit ora blawur niki nggih ngoten nek bab dhuwit mboten blawur sami nek ngoten niki nggih kok niki durung wis dikake kok ngene. Yen kita adjust ngoten nggih. Kene ora sah sik. Wong kiai niki agek di menehi kok kene jujuk wis nembung. Ora entuk. Sepindah malih kula aturi monggo-monggo kita syukur. Syukur dipun paringi putra ingkang sehat. Putra niku nek ra sehat, mbok duwe duit akeh to, sedeh ning ati. Nggih napa nggih? Allah ora sah lara nemen-nemen, lara panas ngono wae. Wah niku wis marake ra iso turu kok. Kowe ora sah melu nggih urung di anak dayane sok nggih-nggih. Anak panas niku pikirane lak sing ora-ora to. Sing ora-ora niku napa ta nek dicemplungake? Ini kalau kandang ini kira rahasianya orang kontrol diri tak kandang. Dan kalau niku sediana, niku jebule ngerti pikirannya sing ora-ora ki jebule masya Allah nek tak eleng-eleng anak kiki nek panas lho anak kalau niku siji neng gede kae, yo member, lah anakmu gede mento pak, wong siji sing ngepeni wong loro gede ya kalau angger awak panas ngono pikirane sing ora-ora kok. Jebul sing ora-ora kok, jebul nek ora-ora ki wedi nek anakku mati. Jenengan nggih ngono. Kok padha karo wong seruwen. Jebule pikirane sing ora-ora, tambake ning dokter ora mari, ning mantri ning bidan ora mari. Munggah ning dokter ora mari, ning rumah sakit ora mau wis marai koplak ning endas kok. Nggih ngoten mboten? Lah niki dipun paringi anak sehat niku kudu disyukuri. Lho ngono. Dipun paringi garwa sehat. Oh niku kudu disyukuri. Bapak-bapak dipun paringi garwane sehat, isih kersa masak, isih purun ngumbahi, isih purun isih saged. Ngono iya niku rasa dikandhake. Teseh iso ngentot ngono kuwi disyukuri ora kok malah bojone ngentot ngentat ngentot ngentat ngentot. Oh jajal ndek bojo wedok ora iso ngentot. Oh kapiran biyen dek yang-yangane ora tau ngentot mandang dadi bojone ngentat ngentot wae. Lah wis dadi bojone ya ngentat ngentot ora apa-apa, pas ijek yang-yangan ngentot ya ora sida dadi bojone nggih to. Oh dadi niki alhamdulillah. Jadi saya di bojo gelem masak, gelem maca egur nek arep pengajian, arep nyumbang, nek neng omah ora tau maca kerian wae. Nasek kaya greh kae. Kerian, wis ngono daster-daster amoh dinggo. Nangge. Terus potang penitenan jek digo. Niki ya mangkat. Sing gane ngono kuwi. Enten niki. Ngacung. Angger sing guyune banter dhewe ya wis kuwi. Jangan ning ora apa-apa alhamdulillah iki malah ngajak ngirit. Mandang ditekoni, Mbak. Lah kowe iki
kotang-kotang cek penitenan gue ngapa tau mbak sing lanang is ngasek protes kok karepe arep mijeti apa ngelos-ngelos ngasek kecoblos iki kotang kok penitenan dengan lu sing wedok jengkel lah iya sampeyan wis tak lapori kotangku amoh rambok tukok kegur ngopeni manuk wae kan enten wong lanang niku hobine manuk wae esok manuk sore manuk bengi manuk ngedusi-ngedusi manuk semproti bojone njaluk ora njaluk adus njaluk daster wis amoh mas dasterku iki wis amoh ora apa-apa ya kono didondomi wah kono didondomi. Wah iki wong lanang ra tanggung jawab. Niki enten sing gene gur ngopeni manuk, wenten. Mang do kapok nggih. Mandang mari ngopeni manuk. Mancing wae. Esok sore mancing. Sangune rokok rong pak. Mulih-mulih entuk uceng semene iki kon goreng. Ah wong wedok ya semruweng terus kok ngono kuwi. Mandal sandale jebol, mas sandalku arep nyumbang jebot kana talene rafia. Heh, iki jan sufine pol. Nenten wong lanang kono niku mang kapok mesake wong wedok. Yo nanti dibales le dandan wong wedok gur nek arep pengajian. Nek arep nyumbang. Wong lanang dijatah ambune teng klenyit, lengo tanah kerian. Paling banter fresh care kuwi wis paling banter. Ning niku tetep kudu disuku. Amargi menapa? Nek mboten disyukuri Bapak Ibu, nikmat niku nek ora disyukuri bakale dicabut. Ngono lho. Pramila kudu disyukuri. Wa id ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Ngoten. Pramira alhamdulillah senajan garwane kakung ijik senengane mancing ya disyukuri alhamdulillah ora apa-apa. Timbangane ngeplaki mergane ya ana wong lanang gorgane semruweng mecahi gelas nendangi tumbu. Niki eneng iki. Ora mangkat sing kok ngono kuwi. Oh ngertine arep digarap. Ora mangkat. Eneng sing ngono kuwi. Niku ji alhamdulillah bojone mancing, oh mulih-mulih jek sehat. Oh. Aneng cara kumpul-kumpulan RT jek eneng pakne njajal. Nek ora eneng pakne? Lho piye? Lah nggih to, apa mangkat dhewe? Lho, niki tetep kudu disyukuri. Amargi napa? Gusti Allah menika nguji wong Islam menika kanthi kalih werna. Dipun critakaken rumiyin Bani Israel menika dipun pecah-pecah dateng donya meniki dados kaum-kaum. Terus diuji wabalaunahum bil hasanat wassayiat. Wong menika dipun uji dening Allah kanthi kebecikan ugi kanthi keelekan. Nek diuji kebecikan awake dhewe gurkon syukur ngoten. Nek diuji kanthi ora kebecikan asyiat kon sabar. Wong ki nek kon syukur gampang jane ning sok ora gelem. Nek kon sabar niki berat. Oh. Berate ngeten. Agek lara untu wae siji niku rasane sak awak kabeh lara kabeh. Eneng nyetel radio ora apik. Eneng wong cek jingan ngene ya marai semruweng. Eneng wong maca Quran rumangsane suarane kaya bledek iki nek agek lara untu. Kon sabar angel. Lho. Ning kon syukur ya sok ora gelem. Pamila
monggo-monggo bapak-bapak ibu-ibu mumpung awake dhewe niku diuji kanthi al-hasanah. Menika ngokeh-okehaken menapa? Syukur. Nah, ngaten nggih. Nah, iki cucuke jam pira nek ngajak syukur wis meh bar. Iki mau paiman pencene ngono ampun mboten sah suwe-suwe men, Pak, ngono. Oh nggih, ngono terusan. Lajeng nomor kalihipun sholawat. Sholawat niki penting banget. Sholawat ugi salam ugi tansah konjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuhipun Kanjeng Nabi sing sapa wonge alkeh dhewe sholawate maring ingsun sok mben ana akhirat niku bakale sik dhewe sing bakal dipun paringi pitulungan syafaat. Ngoten. Sapa-sapa pokoke sing akeh dhewe ora peduli kuwi mahasiswa, ora peduli ibu rumah tangga, ora peduli pak lurah, ora peduli dosen, ora peduli guru. Nek mahasiswa kok luweh akeh selawate dhateng Kanjeng Rasul, bakale luweh dhisik disyafaati timbangane dosene. Lho kae ana mahasiswa aku kok disian kok ngono teracak men. Oh iki ra masalah teracak-teracakan, Pak. Iku urusane wis dhewe-dhewe ngono sok mbien. Lah jenengan ketoke mulang ning ora tau selawat ya syukur kono. Ngono sok mbien. Gur gedabul tok nek pas mulang, ning nek selawat ora gelem. Oh, jadi ora peduli Pak Yai, ora peduli santri, pokoke sing akeh dhewe selawate niku sing bakal disyafaati sik dhewe. Tur niku minangka tandha tresna. Ya syukur bareng. Tandha tresna menika alamatul mahabbah kasratu zikril mahbub. Alamatul mahabbah utawi tandane tresna menika kasratu zikril mahbub. Okeh anggone nyebut-nyebut ngeleng-ngeleng maring sing ditresnani. Nek bapak-bapak ibu-ibu nembe tresna kalian putu. Oh niku mbok eneng ngendi wis sing diceritake putune? Nggih napa mboten? Sing nembe kagungan wayah anyar sinten niki nembe dadi Mbah Rayen. Wonten. Niku mbok ning ngendi wae sing diceritake putune. Ning nggon pikiran kene iki putune terus. Kelingan le nangis, kelingan wis ndek susu apa durung. Ning nggon pasar sing diceritake karo kancane blonjo ya, alah yu putuku ki jan saiki gemes ya ora umum. Pipine iki mentul-mentul kok. Mbokne iki padahal cilik to kok iso kok ana ki bantak men ki mbok. Ngono. Pakne ya ngono, mbah kakunge. Jan alhamdulillah kok, Dik. Aku ndek putus sik dhewe iki bejo. Sing tak karepke lanang ya metu lanang tenan. Bagus mbah ki yae tiru mbahne kakung yae. GR-e apa? Padahal mbahne ora bagus-bagus oblas. Kuwi ya marme ora jamaah. Niku sing mbah-mbah. Sing cah nom-nom. Wakek ndi pacar anyaran, oh kuwi sing dieling-eling mangan ya pacare. Ya. Wis ndi pacar apa urung? Urung duwe. Wah. Urung payu iki berarti. Bulurah niki kula titip niki. Iki urung duwe payu kok ngene iki ya piye iki? Cah enam ya ngono. Duwe apa sing gak ditresnani? Upamane duwe motor anyar modif. Oh kuwi sing diceritake neng nggon Facebook ya motore. Eneng nggon Facebook iki bahasa Arabe apa? Hilmi. Oh, jare al-fasbukatu jarene Facebook. Neng nggon fil fasbukate ing dalem Facebook sing diceritake ya motore. Eneng nggon al-Instagrammu nggon Instagram. Kuwi ya. Lho niku bahasa Arabe Instagram al-Instagrammu.
al WhatsApp, nggon WhatsApp niku ya sing diceritake motore. Wong memang agak nek nggon lain alinu berarti pegel kabeh. Niku ya motore. Wong sing ditresnani kuwi kok. Semono uga nek awake dhewe niku ngaku tresno dhateng Kanjeng Nabi kok gaene mok njublek wae. Niku gur cintane ngomong tok. Nah, berarti ki ora patek mutu cintane. Ngono. Aung jarene tresno dhateng Kanjeng Nabi kok meneng wae. Oh ya ora iso. Safaate keri-keri ngosek ngoten. Pramila syafaat menika hubungane kalih awake dhewe ngokeh-okeh anggenipun selawat. Mula nggon adicara apa wae mesti sak liyane ngajak syukur, muji syukur mesti ngajak selawat. Pramila monggo-monggo kawula panjenengan sami Bapak Ibu ngokeh-okehake maca selawat. Selawat niku ora ana sarusikune. Mboten wonten sarusiku. Sarusiku ki maksude ora ana napa? Wewalere. Dadi panjenengan agek ora salat ya kena, lagek masak ya kena. Ning penting ampun agek ning kamar mandi, kalih lagek anu kalih garwane. Ampun. Niku ora apa-apa. Kalih nyapu ya kena, ndremimil terus diarani wong kentir ora apa-apa. Yang penting kowe iki kentir to ora nek lha napa selawat. Ning ora sah dadak diketok-ketokke mandangane ning wong Allahumma sholli ala Muhammad. Gen ketok ampun. Mergane sakniki akeh wong ki do pamer ngamal. Ngoten. Tur carane alus banget, ya ora kandha-kandha sih. Cuma laporan. Biasane ning nggon grup niki slak ya do duwe WA to niki. Al WhatsApp wonten. Sing do ndek grup nika biasane ngeten niki. Angger sing guyang-guyu ya kuwi. Tengah wengi. Lah niki kula ora tau nganu, nggon grup ya pokoke okeh grup iki lah nggih okeh to grup iki. Eneng grup ibu-ibu PKK. Terus enten grup ibu-ibu anu yasinan, enten grup ibu-ibu tukang kerumpi. Enten oh eneng mriki. Enten grup ibu-ibu tandur, enten grup ibu-ibu sing bangsa apa ngono? Ya dodol apa? Bapak-bapak ya ngono. Sing bapak-bapak eneng grup alumni sekolah ngendi ngono? Enten sepak bola. Enten sing poli, enten grup bab manuk. Oh, ya eneng. Grup mancing, ya ana. Lah niku biasane grup-grupan niku apa wae mlebu nggon grup kono kuwi. Lah jebule setan niku ya meneng grupe. Nyusup meneng nggon grup kono kuwi ning ora krasa. Tengah wengi ngene iki. Ndekne kan salat tahajud iki. Wong pancen sregep. Dek urung ana WhatsApp ya ora sah kandha-kandha. Mandanganu ki napa nek cara mriki? Ya mandanganu nggih to? Mandanganu pun nonton al WhatsApp niku terus salat tahajud ta iki? Terus bahasane setan ki ngene iki. Saudaraku, nah ngene iki. Mari kita salat tahajud memohon ridho Allah. Kita lanjutkan sahur untuk puasa Kamis besok pagi. Amin. Cerat. Gugah. Iki gugah apa laporan? Laporan iki. Lah wong kula niku karepe gen iso tangi wengi, niku lak paseng waker ta iki. Kring kring ngono kuwi bantir kae. Wis dipolke volumene, kuwi wae tangi terus mateni neh terus turun neh kok. Niki nggih do ngono apa ora? Nek kene ngono ora. Ora beda ngono lho maksude. Lah kok gur diceret nggon WA ki piye tangi? Ceret ngono tok ki. Terus ndang esuk ki tak waca,
Lho, iku aja boleh gugah-gugah to iku. Mate mak cerethok. Oh, iki mau jebule laporan gendo ngerti nek dhewekne iki mau salat tahajud. Lho setan iki kok ngono kuwi? Yo, pramila sing salat tahajud ora sah dadak gugah-gugah lewat WA. Nek pancen arep niat gugah-gugah salat tahajud, nggo penrongan sing banter tuwong, tuwong, tuwong ngono tang kabeh kae wong edan apa piye? Oh iya lekasan. Niki bab ngati-ati ikhlas. Dados sedaya menika sak menika enten perkembangane dewi-dewi. Dados monggo-monggo sepindah malih selawat niku banter kena alon kena ora ngandung sarusiku. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu, monggo-monggo kita ngatah-ngatahaken maos selawat. Nomor 3 nipun sak menika iki ujug-ujug wis jam 12 piye, Cak? Ora apa-apa. Sithik kas lek wis ya. Ya. Kata. Wah, niki kata-kata kula wis kemringet ki piye? Niki gandeng kula niku tiyang sepuhe lare-lare kula sedaya bocah-bocah kula niki, bapak-bapak, ibu-ibu. Sak lintunipun kawula matur pengaosan wonten menika panggenan. Kawula minangka tiyang sepuhipun lare-lare kula ingkang kawula ngengeraken dumateng panjenengan sami selami antawis 1,5 bulan wonten ngombak menika mestinipun kathah klenta-klentunipun. Sae menika wonten tutur katanipun, wonten solah bawanipun ingkang boten meranani dumateng panjenengan sedaya. Kawula minangka tiyang sepuh nyuwun nyuwunaken pangapunten. Kinten-kinten panjenengan ikhlasaken menapa mboten? Khususipun dumateng Ibu Lurah ugi para Bapak Ibu perangkat desa wonten ngombak. Cah nom menika keladuk wani kurang duga. Cah nom niku wani, keladuk niku punjul. Wani niki punjul, kokean. Ning dugane kurang. Duga niku pertimbangane kurang. Kowe wani Mas, wani. Ngoten. Ndang dicakke tenan ki ora wani jane. Wis pokoke wani niku cah nom pancen kudu kok ngono kuwi. Pramila mestinipun selami sesrawungan wonten desa ngombak menika kathah klenta-klentunipun. Sepindah malih kawula minangka tiyang sepuh saking anak-anak kawula, kawula nyuwunaken pangapunten ingkang kathah. Salajengipun nomor kalihipun kawula minangka tiyang sepah anggenipun ngengeraken lare-lare kula wonten panjenengan sami, kawula nyuwun ngaturaken gunging pinuwun. Dene anak-anak kawula sedaya sampun dipun tampi kanthi sae bibina wonten desa menika kanthi mboten wonten alangan punapa sedaya kala wau awit saking sengkuyung panjenengan sami. Nek mboten panjenengan sengkuyung, lare-lare kawula sedaya mboten saged bibinau, mboten saged ngudi kawruh wonten saindenging masyarakat desa ngombak. Awit saking menika kawula minangka tiyang sepah pindah malih ngaturaken gunging pinuwun. Salajeng mugi-mugi ing pangajab menapa ingkang sampun panjenengan paringaken dumateng anak-anak kawula, kawula ndedonga mugi-mugi Allah tansah nyatet dados amal soleh panjenengan sami. Ingkang samangke Allah badhe paring piwales ingkang agung dumateng panjenengan sami. Salajengipun sak mangke menawi sampun titi wancenipun kawula mametaken anak-anak kawula sedaya ingkang sawau sampun bibina wonten desa ngombak menika badhe kawula ajak wangsul malih dateng bangku kuliah malih. Mugi-mugi anggenipun sowan menika saged menginspirasi adik-adik ingkang wonten desa ngombak samangke kersa kuliah wonten
IAIN Salatiga. Alah ning IAIN Salatiga arep ngopo, arep dadi apa? Ora sah mikir ngono. Alah lah kowe lan dosen kono. Lah iya no. Ya lumrah. Lho sakniki ngeten. Kucing niku dikurungi nggo emas. Dadine kucing napa macan? Ya kucing. Pitik dikurungi nganggo kurungan mas gedhi kae. Engko metune pitik apa dadi menrot? Pitik. Dadi ora masalah kurungane. Nek pancen Gusti Allah niku menehi wiji ingkang apik dumateng kawula panjenengan sami, kok kengendi wae kurungane bakal ndekne mesti arep nek macan ya dadi macan, nek pitik dadi pitik, nek kelinci dadi kelinci. Pramila menika wadah. Sing penting awake dhewe maringi wadah, maringi anjer-anjer gendekne berkembang. Anjer-anjer sing gekara niku niku mbok digawe saka emas, digawe saka pring, digawe saka wesi padha wae. Ngoten. Apa nek kara ki terus anjer-anjere wesi terus mengko dadine emas? Ya penak men kula metu dadi dosen wae lek dadi nandur kara goki emas 2 gram engko dadi karane emas kabeh. Lha lek penak ora ngono kuwi. Ngoten. Pramila bapak-bapak ibu-ibu nyekolahaken bocah menika sing penting bibinau, sing penting pados ngilmu, masa depan menika sing penting usaha, keputusan wonten ngarsanipun Allah. Panjenengan pirsa Pak Menteri Khatib Zakiri menika adik kelas kula dadi menteri iki malah niku saking pendidikan bahasa Arab. Wonten saangkatan kula menika dadi komandan lantamal di Ambon, malah dadi angkatan laut sing ngomendani angkatan laut di Ambon niku saangkatan kula. Lho. Dadi ora kok masalah nang IAIN ngopo? Oh niku pendirian sing salah. Apa Gusti Allah niku le arep mulyake wong niku ndelok oh kecah IAIN, kei sing elek-elek ora ana kok ngono kuwi. Ngoten. Lah kowe dosen IAIN, ya iya no masak dosen IAIN ora ngomongi orang ngono. Lho ning niki sak nyatane rak kados ngaten menika nggih Bapak Ibu, pramila mugi-mugi sowanipun anak-anak kawula dhateng panjenengan sami menika saged menginspirasi adik-adik di sini untuk lebih giat belajar, untuk kuliah di mana saja. Ngaten. Salajengipun sekedhik malih kawula lajengaken kados pundi kawula panjenengan sami kedah syukur menika. Ngaten Bapak Ibu. Pokoke awake dhewe niku anggenipun syukur carane janjane gampang. Ora gur ngendika alhamdulillah tok mboten. Ning kudu al-a'mal bil jawarih, kudu nglakoni kanthi anggota badan niki. Apa sing didhawuhake dening Allah sami'na wa atokna. Pokoke kon ngene-ngene, kon ngono-ngono. Ha niki agama Islam. Sami'na wa atokna. Wa qalu sami'na wa atokna. Ghufranaka wa ilaikal masir. Jebule dihafal Quran kabeh. Alhamdulillah. Jos-jos. Pokoke neng bersyukur niku sami'na wa atokna. Ora sah dadak mikir-mikir kepiye. Ora sah. Kon salat ya salat. Mergane agama niku enten sing panggonane mriki, wonten ingkang panggonane wonten mriki. Ning oke-oke wonten mriki, sing mriki ampun dinggonke mriki, mengke dadi koplak. Contoh. Salat niku lak limang wektu. Napa kok salat subuh rong rakaat? Napa?
wonten apa ibu-ibu nek pas ngaji wonten pandhenipun Rama Yai mriki wau menika peh napa kok subuh rong rekaat. Lah kan panjenengan kecilik lak yo ngaji to. Lah tak ditekoni ngono ra gelem jawab. Napa kok luhur patang rekaat? Oh nek kula ditekoni ngoten tak ngetenke tak wariki nek ora bola dhewe ora tak kandhani. Lah nek jenengan apa? Ngono lho. Mangono genti. Lah nek menurut jenengan apa mas tekon aku ki ngono. Niku ora ana jawabane. Oh, rakaat ki ora nek subuh orang rakaat ki ngopo? Terus protes karo Pak Malaikat, Pak Malaikat niki kula gek rada sregep iki. Subuh kula arep telung rakaat, ora kanggo malah telung rakaat gawe dhewe. Mboten iso. Lah napa kok ora ngerti pokoke ngono kuwi. Oh ngono. Mila sami'na wa atokna. Oh, ora kok kok subuh loro ngopo ya magek tangi turu kan malah gak terengginas to ya. Mbok papat po lima ngono. Ora kena. Luhur kok malah papat. Terus maghrib telu. Apa ya maghrib ki ora meri telu dhewe ngesle. Mbok lima ngono ge genep-genep sing subuh loro ora iso. Niki sami'na wa atokna. Merganipun syariatipun Allah menika wonten ingkang ilat hukumipun menika ghairu makulil makna. Alasan penetapan hukumipun mboten saged dipun nalar. Pokoke gelem ya ngono, ora gelem rasah salat apa-apa. Apa rumangsane patheken Gusti Allah? Ora, ngoten. Napa kok tahiyat ki sing dicongke iki? Lho. Mboten iki. Lho. Pas ngaji ndak dijelaske niku. Ya ora eneng memang ora ana penjelasane kok. Yai niki kok sing ngacung niki niku ten apa? Ya nek iki lak ya ge ngiliki ndok. Masa ge ngiliki ndok? Sik ndok si blorok nek ngiliki kan nggo iki to. Kulon ini tak cerita sih dek, zaman biyen niku, dek kulon jek cilek, kulon niku wong desa, kita elak wong kutha ta, prejengan niki, ora ketok wong desa ngono kita, dek cilek ki pamane kulon nangis selak randi lawah ki kose terus dicekel ke pitik terus dili indo ke ki mau uji ada terus kono nangis sose gue iki. Wah nek tahiyat gue iki padha karo nilai ndok. Lah mbok yo nggo iki wae. Atau iki. Wah niki malah kangelan ya to. Ngene. Lah nek iki engko nek putune teko malah di ngenekke engko kalah le mingsut. Niku ora ana alesane. Pokoke sami'na wa atokna. Lho ngoten. Ora sah agama. Awake dhewe ning nggon masyarakat niku akeh sing ora ana alesane kok. Bapak-bapak, ibu-ibu mriku nika etan napa pundi? Etan. Napa kok kono mangarane etan? Ndangane jenengan sesuk tangi turu ora lek olah-olah. Terus ngalamun, kowe iki napa to, Bu? Aku ndek masalah e. Napa? Yen jenengan tak kandhani ora ngerti paling yoan. Lah napa mbok karo bojoku mbok sing jujur. Allah tak pikire dhewe. Kowe iki bojo kok ngono kuwi nek ndek masalahe kandhono iya. Lah kono ki tak etan ki napa to, Pak? Ya pakne ya judhek, ora iso jawab mung kuwi ora ana jawabane kok. Ngono. Lah kok kono kulon napa? Oh kuwi kowe iki kowemu ketempelane ngendi lak ngono malan pakne. Ngono. Niku ora ana jawabane etan ki napa kok ora ning jawabane pokoke kuwi etan ngono. Nek manggake tamu, kula wae dimanggake tamu kalih Rama Yai. Monggo Pak pun kersakaken ngene iki. Kok nggo jempolan napa? Istimewa, sing kandha sapa? Niki lak ya gayane Gusti Allah. Niki nggih.
Lah napa kok monggo Pak, pon kersakaken ngene ngono. Monggo, pon kersakaken monggo. Wah iki sing dingonoke Pak Camat. Monggo Pak Camat pon kersakaken ngono. Oh iki ketak ndase carane kok ngene. Napa kok gegek iki? Ora ana alesane. Pokoke ngene iki apik. Lah apik iki napa? Wong iki ya gaweane Gusti Allah iki ya. Mbok ngene wae napa to? Oke iki ngutek-utek upil. Mboten wonten alasan. Nek pramila menapa ingkang pun dawuhaken dening Allah, sami'na wa atho'na. Mboten sah dipun penggalih. Pokoke percaya. Ngoten. Swarga iki ya pokoke percaya, ora sah dipikir, nek dipikir marai mumet. Contoh mumete niki kula ajari gen mumet. Jeng neng swarga niku awake dhewe lak pengine awor anak bojone. Terus gawe sambel etok neng kono, nggo rempeyek, nggo sambel anu tumpang, nggawe lawoh gereh pamane, terus nyate. Aneng swarga ngoyo-yo kok njaluke gereh ramu tumen. Anak bojone kabeh ngumpul. Lah mongko anake wis dipek wong. Dekne yo ngumpul dhewe, terus dijaluk. Ki anakku tak jaluk. Lah kono kok piye? Lho, lah yo kok plak to niki? Wong do ndi dhewe. Lah nek jarene kaya eneng omah kumpul sak keluarga meneh. Lah anakku sing wis diputu piye? Ora sah dipikir. Nek dipikir kurang menggawean, wong mikir utang ora lunas-lunas dadak milir sik ngono. Gitu. Niku pokoke dipercaya mawon. Ngoten. Agama niku ngono kuwi. Mboten sah dipikir. Engko lek dadak ning salat bareng jenengan mikir iya kemau Pak Maimun mau jare piye ya ning swarga. Engko lek nganu ya. Terus mandanganu mandang wis gandeng pikirane ngono kuwi bab swarga. Wairil maghdubi alaihim waladdallin. Isik mikir wae. Kancane wis amin ngono. Wis amin to ki mau. Lah mikir swarga sing ra genah kuwi mau ndekne. Ora usah dipikir, pokoke diimani nek soke ning swarga piye ora ngerti. Mergane akale menungso menika terbatas. Mosok cah teka ditekoni, "Le, piye kowe ngerti rasane wong dadi nganten?" Ya ora bakal ngerti wong cah teko teko dadi nganten. Padha awake dhewe jek ning donya kok ditekoki swarga piye. Ya ora ngerti sok mbien ngoten. Pokok men kudu samikna wa atok. Nah. Dirungokke terus dilakoni. Menika nek awake dhewe pengin bersyukur dateng Allah. Ngaten nggih bapak-bapak ibu-ibu sedaya. Menika sampun jam 12 punjul 10 sampun luhur. Dados nek dipanjangke mleh pun mboten sae. Ngaten nggih. Menika ingkang ndongani sinten? Mbah Yai nggih. Mbah Yai wae. Saya sekalian. Oh gitu. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, menika ingkang saged kawula aturaken sekedhik kemawon mugi-mugi wonten manfaati. Pun amargi ngaji niku meh-meh kaya nyusoni bocah. Bocah niku nek disusoni okeh-okeh gumoh. Gumoh pirsa. Ngaji nek okeh-okeh ya malah ora mlebu kaya bocah niku. Nek kakean malah gumoh mula sithik-sithik mawon sing penting samikna wa atok. Nah, ngaten. Ing mbok pilih anggen kawula matur wonten jawetipun wonten kirang langkungipun kawula nyuwun agung sih samudra panaksama monggo-monggo kita akhiri kanthi waosan doa sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu kafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa rahhamna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khotayana kullaha. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa rahhamhuma kama rabbayana shughara.
Allahumma ighfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya qadiyal hajat. Allahumma rabbana a'inna 'ala dhikrika wa syukrika wa husna 'ibadatik. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Allahumma rabbana inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa tabatan qablal maut wa maghfiratan 'indal maut wa najatan minan nar. Allahumma rabbana arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana yassir lana kullal umuri wa afina min kulli hammin aw balawani. Allahumma rabbana yassir lana kullal umuri wa afina min kulli hammin aw balawani. Allahumma rabbana yassir lana kullal umuri wa afina min kulli hammin aw balawani. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanirrahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinash shiratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin. Billahi fis sabilil haq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.